Ora trimo. Kowe iki ora apa. Kok iso ora toto iku? Antane wong brangkut tetep brangkut contoh-contohan. Ora Ora kaya kowe. lah piye? Lah kok katane kowe bukan malah ning dhuwur kono. Loh, Masa yo? iya. Ya yo. Iya. Ora lah kan penane dhuwur kok. Penane dhuwur. Penane dhuwur. Penane ngisor. Penane dhuwur. Penane ngisor. Penane dhuwur. Kok iso penane dhuwur? Kandhane penane dhuwur kok. Nang iso. Kowe ora percaya? Ora. Takok Pak Supri nek ora percaya kowe. Ya boleh. Ndak boleh. Enggak boleh. Ndak boleh. Enggak boleh. Kalau iso penane dhuwur pas piye? Kandhane kok. Sing ngakon sapa? Jangan. Sing ngakon penane dhuwur sapa? Aku. Kok iso penane dhuwur? Loh, nek ojo ketak-kete Mas. Lho tahu tadi apa ora Ojo ketak-kete Mas. Lho iku yo aku. Kowe iki sing brengkok Supri Mas. Ojo ketak-kete kowe. Sekarang mesti kene apa gawe? Lah yo mergawe. Bare Pak Supri ya. Bari Pak Ono Supri. bos. Bos. Bos, Bos e berarti. bose. Lah iya. Lah gawe Pak Supri ae. Lah duwe kok ndi? Hah? Duwe kok ndi? Kobang. Lah iya. Wah. Maju wis. Mana nih? Pani deh, pani. Pani, pani. Pani, pani. Pak. Bisa. Pani. Kapan balas? Saya seorang beranak kowe. Ojo ketak-ketek. Iya. Mana nih kertas? Lah. Sing banter. Sing banter. Ngawur. Sing banter. Ya sakit-sakit kowe. Ojo ketak-ketek kowe. Pani. Ojo pasar. Pendelep pasar. Kowe aja sembrono karo adikku kowe. Lah. Senajan ngene, Senajan ngene. sing bayari kowe. Iki lho. Sela-sela. Iki digo pak-pak-pakan iki boito ora. Anak muda. Anak muda. Yo. Istirahat sih. Iki jek ku tak. Pelajari macake. Sor. Sabar Mas Supri. Yo. Kita pendidik kowe. Ayo usaha iki lho. Iso kowe. Yo, Alah, iso kowe iki tak lebeni apa? apa? Kene awak ireng. Kecilin. Awak cungkring, cungkring. Ora mampu. Ora mampu. Karo aku. Alah, nek karo kowe. Kene. Wong gedhe lebu gedhe blok. Alah. Ora. Karo aku. Alah. Gedhe awak. Gedhe. Piye? Gedhe awak. Jangan kurang gede. Karo, nek karo kowe. Bocah bayi kemene.
Digo Naruto. Iso Narita. Bisa wae Pak Supri. Kae Pak Supri. Digo apa? Oke mulai. Yo. Mulai ngerti jare pe mampir ning mobil. Meneng ae. Itu mono ae pe wong tuang. Ayo to. Meneng ae diem gitu loh. Iya iya lho. Hei, ayo maju. Swarga nunut rokok kabeh. Sing peteta-petete. Piye Mas? Karo aku. Alah. Belum tahu. Ditokno lanangan ya. Cekik Ditokno lanangan. Ah. Iku ngono isih kredit. Iku menalamune kena dar. Kowe tempai. Oh, yo. Karo aku. Duh, Ki aja ketak-ketek ambek jak aku Mas. kanca rewamu. Kowe aja ketak-ketek ambek aku Mas. Aku ngene iki lah wis gen kodang. Kowe wani ta ora? Tak kudu sapa jenengku Mas. Ah, tenang. Sapa aku? Kepi. Sapa jenengku? Kipli, wis kondang aku. Wis kondang artine ora. Lho ya jelas ora lho Mas, iki kan Dik. Cile. Cile. Kipli. Cile, cile. Ojo sembrono. Ngene lah yo terkenal. Kenal jeneng. Kuwi jeneng. Dono. Sapa? Sonen Sapa aku? Suratman. Alah. Suratman. Ya. Kaya bakul janganan ning pasar jauh kene mau. Mas. Yo, apal kowe? Apa lah aku? Suratman iku ono artine to ora? Apa? Suwe. Ra tau mandi. Suwe ra tau mandi. Terima kasih. Hei, selek. Apa iki ono sing apik yo? Lagi gede tak tahunan lho. Mosok lempok meneh, Sur. Magake. Iya, yo. Ayo. Biasa, Mas. Biasa. Wis. Wah!
maju sing guru bos. Sul. Sul. Alah, apa-apa. Singgo ta ora? Apa singgo apa ya? Loh, singgo apa ora? Nek aku nek kowe. Nek aku nak kowe. Nek aku nek kowe. Kowe nak lawan nggih. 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 Aku kowe lah omong kok. Kowe dek kok. Mas. Sing marang nyayang kuwi sih ta. Apa? Iki lho iya. Ngawur malas kaki ya. Apa ya? Piye ra terima kowe? Oh ya wis. Ayo apa ya salah. Aku tak ganti ngene yo. Alah. Enggak penak.
berantem yo. Cek sound. Apa nih? Cek sound. Bermain. Ya. Bos. Atur yo. Gak lau. Hasil bingung siram sapi. Biasanya ra ngono mah. Usia. Nah iki wis apa? Nah iki wis kowal kok. Oh, komputernya beden awak itu. Wae bener. Sing mau kerke, awit papan sejumlah, menentokke, kowe aku sembangku mekane pan. Ayo, maju meneh. Aja mlayu kowe.
Cuman ora usah sumber. Ye, ora usah sumber. Sawan, bakal kau juta apa? Maleo kabeh sau pari kuasane, ora bakal wiris.
Wong wedhus matane pintu. Vitamine iki ning kene lho. Kok kene mantu kuat. Sing urip kuntu gak bling. Mosok dolan. Kuntu. Ora pintu. Lah piye? Apa ya? Ayo. Piye lah bling? Jangan kesel. Gaya apa iki? Kayak apa iki? Ayo. Aduh. Iki lho. Ojo iki. Aku mah. Apa? Aku kesel nek dadi wedhus lanang. Goblok kok. Risi aku kok. Iki tak warai. Temu kembung. Oh, tekan mangan yo. Mau aku. Lah piye? Contone aku wis ngapik lho. Contone aku wis ngapik. Kene, apa mulai wae aku. Ini iki kembung. Apa mulai, Sur? Mulai.
Lele pah pakan aku ampetah lele yu kelangan aku rondo senayu bayi hei sini yen kowe kena tak elingake semingir paling pengarepanku yen ora gelem semingir bakal kemah siramu. Dah sekso. Oh. Kamu kan ning masa ketiga. Kaya wong ora mati mati. Yen kowe pancen wates satrio, panono Aji Kawijayan. Ayo. Maju. Oh. Ya. Waduh. Sedulur kabeh ayo nonton iki ketoprak samudra budaya sing wis terkenal ning desa ning kutha muga-mugi langgeng selambia muga-mugi jaya selambia sing ketoprak sapana lo sing lawan tasapana lagala bambangane sapana muga-mugi laris selambia ketoprak asli saking Tudirwonokerto. Ya iya Lena. Wis kondang kalau koning tanah Jawa. Iya nang. Aku lah wis kangen karo boy
no leno gentenan. Ya muga-muga samudra budaya laris selami. Amin. Ya dongane bapak sing duwe gawe pisan. Iya ndak dengakno kuwi le gentenan ngono lho. Kowe dak iso apik. Gentenan no. Iya. Ya muga-muga bapak sing kadonan keris. Bapak Kupri ya. Iya no. Sakumpuring kru samudra budaya kok esuk. Buane Pak Supri entuk berah malimpah limpah. Amin. Nek boyo olah bocah mau lho saya malu ngeprong mau ya. Iya amin no. Yen terusno kuliah. Iya no nak iso turan no. Alah digo Pak Supri marang ulon. Marang wulan ning gone ngombe iki. Ning ndi le no. Pak Supri gak ning ngombe. Ning ndi no. Marang ulon marang munggah ning Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Iya. No. Apa? Ya wis ayo delok kepiaring samudra budaya. Asik.
Berubah, berubah. Asik tarik ah. Ayo Pak Supri joget dong. Ayo. Sik. Sik. Yeah.